rai ngomong marang putraku. Ning apa sebabe kok malah mung seneng-seneng karepmu dhewe iki lho ya mongko putraku iki ya. Malah rewel bae kuwi lho ya. Malah nggih kula kok suwe, kula gadah ngomongan kok malah kula tinggal ceklak-ceklek. Nah kowe anggere kadung joget ya mesti wae lali gaweanmu. Nggih, lha niku rewel Ndara. Oh, dina iki remasaku ora kaya adan sabene. Muwun bae rewel kok ya. Monggo kula niku monge kersane mboten muwun. Rasa apa wis Dipun. Nggih. Aku dhewe iki yo ngrasake saka ayo mboten enten kalih mboten enten tiga nggih niki setunggal iki ratu semenaja bengok. Maling! Dora maling! Alah iki kaya pitik kena pines. Dora maling! Golek ganti liyane jae. Niki tiga pundi Kakang Mas? Jenengan golek sing kaya niki niku nek angel. Dora ceplis mawon. Jadi ceplis Dora. Nggih. Semua kalau nopo ngae. Dora maling! Aku iki kiai Sunan kok mbok anggap maling sih tak colong apa? Nggih Dora maling. Lho, ngene kok. Piye lah Matur ki sing genah. Ngaten-ngaten. Kan Mas Hadirin kok diarani maling ki maling apa? Kowe ambo sing matur, Mbok. Ngaten-ngaten. Wonten maling. Maling sing dicolong apa? Sing dicolong. Ndara, putri semenanjung aneh. Lah, Kok malah disembrono iki piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Dimas Penangsa. Dari Ratu. Nggih, Kang Walah Mas. tenan ora ono. Lho, Kang Mbok Kalinyama, Dimas Penangsa. anggen kula sowan wonten Panti Jepara kautus dening Paman Sultan Trenggono tuwi kawilujenganipun Ratu Semenanjung kados pundi kabulsananipun Kang Mbok. Tak aturi pirsa Semenanjung ilang Dimas. Anes saking Jepara Kang Mbok Kalinyama sanesipun Haryo Penangsang Wedra saking Demak Bintoro enten sing sowan teng Panti Jepara napa mboten Kang Mbok? Ora ana Dimas. Saestu. Ora ana tamu saka Kesultanan Demak. Saestu Kang Mbok. Menawi ngaten kula badhe nyuwun pirsa ngarsanipun Kang Mas Sunan Hadirin Kang Mbok. Kang Mas, aku arep salat sik. mampir biyen. Sampeyan mang mriki. Apa? Ning apa? Kula nyuwun pirsa ngarsanipun Kang Mas Sunan Hadirin. Perkara apa? Tiang Islam niku nek ngapusi hukumipun pripun Kang Mas? La ilaha illallah, ya dosa. Nek mati Jagur neraka. saestu nggih Kang Mas. Iya. Sanesipun Haryo Penangsang Wedra saking Demak Bintoro enten sing sowan teng Panti Jepara napa mboten Kang Mas? Ora ana Dimas. Kang Mbok Kalinyama kula nyuwun pirsa ngarsanipun Kang Mas Sunan Hadirin Kang Mbok. Tak yo padha wae to. Mboten Kang Mbok, sampean mendel Kang Mbok. Ganggu terus sak Mbak Yumu ki ya.
Nggih. Lah iya. Enten napa mboten Kang Mas? Ora ana, Dik. Enten napa mboten? Ora ana. Enten napa mboten? Ana. Sinten Kang Mas? Paijo karo Paimin. Paijo napa Paimin? Paijo karo Paimin. Paimin apa Paijo? Paimin karo Paijo. Paijo apa Paimin? Paijo Paimin karo Beb. Ben mangkel nang wong mau. Penjenengan iki kok lek kebangetan Kang Mas Hadirin. Apa neh? Penjenengan iki tak jawel tak peroroki. Lho goro sithik bae kok ora kersa to? La ilaha illallah. Aku ki sunan mbok kon goro. Goro kaki kesaenan mboten napa-napa Kang Mas. Seneng nek aku jegur neraka. Kang Mas. Apa? Penjenengan pirsa to? Penjenengan pun pirsa. Ing antarané Dimas Perangsang lan Dimas Karebet, selawase ra tau akur, selawase ra tau rukun. Nek penjenengan ngendika sing tindak nyamati Jepara niku Dimas Karebet, mengkene dadi cengkah teng dalan, enten sing cilaka salah siji, Karebet lan Perangsang niku wedrah-wedrah Demak, sederek. Nek enten sing cilaka sinten sing ndereke calan? Perkara do cengkah ki mau wis gedhe tuwa ndak ya dipikir kaya ngono. Ah iso timbang nang kene mbrebek ki wong ae. Kok dipikir? Loh. Dari enten tukare pripun Kang Mas? Arep tukaran ya ben tukaran wis gedhe tuwa mesti iso mikir nek kuwi sedulur. Mboten ngaten Kang Mas, panjenengan pirsa watake Perangsang kaya ngapa? Nek kok enten tukare dipisah Perangsang kali Karebet. Kon misah? Nggih. Moh. Kang Mas Hadirin. Apa? Nek kok dipisah Ora butuh, kowe iki ngerti watake Penangsang apa ora? pripun? Penangsang anggen mripate menteleng tangane kemplawe sikile ndupak seneng nek aku didupaki Penangsang. Dadi panjenengan wedi lara nang tega kali dulur ngoten nggih. Wis ora peduli. Nek kok dipisah. Moh. Lho saestu panjenengan kersa misah. Ora butuh. Nggih, mboten napa-napa Kang Mas. Menawi panjenengan kersa misah, panjenengan tak aturi sare kekubut, daharing kengeca, ngangge pupur lamatan kembenan minting-minting ngagem nyamping kula. Kula sing sagu bisa Dimas Perangsang Dimas kaya Karebet, piyai kakung kados gok tombal panjenengan iki. Diamuk. Aku ki bojo. Lho aku ki bojone. Lho kok dipadakno bokong? Ora ngelingi nek udan riwis-riwis ati sawane ngono ki ya njaluk kelonan, Dik. Kok lanang dipadakno bokong? Gregetan aku. Kang Mas Perangsang. Karebet Joko Tingkir. Dawuh kula Kang Mas. Saka ngendi kowe, Pek? Katemben saking Panti Jepara tuwi kawilujenganipun Ratu Semenanjung. Ngerti kedadian ing Panti Jepara apa ora, Pek? Wonten kahanan menapa wonten Panti Jepara Kang Mas? Ratu Semenanjung ilang saka Jepara, Pek. Ratu Semenanjung. Menawi sampun cetha Ratu Semenanjung cal saking Panti Jepara, monggo sareng-sareng dipun upati sinten ingkang nyidra Ratu Semenanjung. Ora sah dadak mbok goleki. Malinge wis kacekel, Pek. Sampun kacepeng. Bener. Menawi kados ngaten monggo sareng-sareng dipun suwanaken wonten Demak Bintor. Kowe ngerti sapa malinge, Pek? Lajeng sinten Kang? Ora ana liya, mung kowe dhewe. Kang Mas Perangsang. Karebet. Mangke dasar menapa panjenengan dakwa dumateng kula Kang Mas? Dasar kumaton. Karebet dakah. Angah kepengin angah kai ing Kasultanan Demak Bintoro. Kowe ora trimo dadi putra mantu ing Demak. Kowe kepengin dadi sultan
ing Demak Bintoro Pet. Kang Mas Penangsa, dados putra mantu wonten Demak Bintoro kemawon sedaya sampun kanugrahan menggahipun karebet Joko Tingkir Kang Mas. Karebet boyo kowe ki ngelingi sapa to karebet Joko Tingkir mung anake Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo wong desa Saso sing gaweane nyengkelang arit ngepetake buntute ruku upama dadi sultan ora kowe bet ning Haryo Penangsang. Sapa Haryo Penangsang putu bapak patah jimboning rat panetep panoto gomo holi patuwo ing Demak Bintoro anak Surawiyata iki Haryo Penangsang Pet. Kang Mas Penangsa, derajat pangkat tenaning minggat bondo donya satenaning sedaya mboten saged kangge sungaran Kang Mas. Sakmenika panjenengan sampun buka lembaran sejarah uripipun Kang Mas Penangsa. Kepareng kula ugi badhe buka lembaran sejarah uripipun karebet Joko Tingkir. Alam jaman Praja Majapahit iking tasih dipun asta Eyang Buyut Brawijaya Kertabumi. Eyang Buyut Brawijaya Kertabumi kagungan putra Ismayawati. Ismayawati kadhaupaken kalian Bajul Sengara ya Jaka Sengara. Anggenipun mangun bebrayatan ugi kagungan putra Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaupaken kalian Sri Mahapunggung saking Pengging. Anggenipun mangun bebrayan ugi kagungan putra kalih cacahipun. Setunggal Kebo Kanigara kang angka loro Kebo Kenongo. Tah mongko karebet Joko Tingkir anak Kebo Kenongo. Sak propirane karebet uga Traratu darah ratu saka Praja Majapahit. Karebet boyo koeling jamane ora jaman Majapahit ning jaman Demak Bintoro. Mula Pet aku njaluk karo kowe Ratu Semenanjung tulungke ning tangane Haryo Penangsang. Kang Mas Penangsa, kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Kula mboten saged ngulungaken Ratu Semenanjung jalaran kula mboten nyidrawa Ratu Semenanjung. Ulung te ora Bet. Mboten saged. Ulung te ora Bet. Nyuwun pangapunten mboten saged. Ulung te ora Bet. Raksa. Tanpa guna yen aku ngajeni karo tak jenan ora ana guna. Sing kudune aku ngajeni karo kowe mergo kowe sing kapratuwa wedah saka Demak Bintoro. Nanging tumidakmu wis dakwa karo aku. Atau sing cacing wae tidak mrugel apa meneh jejering aku menungso. Aku bakal sabira karo diri pribadi. Tembungmu kang pungkasan sing ndak enteni Bet. Ayo candun antaraning karebet Haryo Penangsang yen sapa sing demane pati boteke Sapa sepan jengkelan dadi batang What? Yeah. What? Sabar. Inna Allaha ma'as-sabirin. Oh, ada giring-giringan. Sabar. Yai Ratu. Kang Mas. Sing kenceng Yai. Nggih. Pripun, Kang Mas? Sing kenceng. Sampai minggir. Aja. Sampai minggir. Sama. Minggir kebetulan. Sabar. Inna Allaha ma'as-sabirin. Giring terus. Sing kenceng Yai. Api eca. Sabar. Sampean ngerti kedadian ngoten. Sampean boten nesu. Ora. Angbok kali nyamat. Kandengan kali karebet Joko Tingkir. Sampean boten nesu. Ora. Lah, kang nyamat
iki bojone sapa? Bojone sampean. Bojoku. Yo. Sing duwe ora nesu, kowe ora sing duwe kok petentang-petentang kaya kodhok ditaleni, he. Telo. Sabar innallaha ma'asabiri. Liring terus. Sing kenceng ya iki. Sampean iku menungso napa tunggak diudeng-udengi? Menungso iki sunan nih. Sunan menungso ora duwe rasa. Nggak gini. Sampeyan kudu nesu. Aku. Nggih. Kowe iki mikir nganggo bathuk aja nganggo dengkul. Aku mbok nesu karo Kang Mbokmu Kalinyama. Nggih. Seneng nek aku dipegat Mbak Yumu. Ene. Ayo. Mriki. Sabar, Mo. Sampeyan mriki. Mriki boten. Mo, sing kenceng ya iki. Nggih kan Mas. Ayo. Sampeyan mriki. Mo. Mriki boten. Tukaran. Boten. Yo, anggere gak tukaran. Yes. Ayo. Ayo. Kang Mas Dirin. Ayo. Sinapa? Karena di Boten teng putih-putih. Teng mriki. lah arep rono tukarane. Boten. Innallaha ma'asabiri. Bikin terus. Sing kenceng ya iki. Pun Kang Mas pun. Api eca. Apa aku dadi wong tuwa ya? Telo sampean iki. Alah, kowe iki senengane wong tukaran ae. Kanggo kalian Pak. Dimas Kepenangsang. Sampean nggih ngoten kanggo kalian Pak. Piye Dimas? Misa mawon. Sampean boten adil. Ingkang langkung caket kalih kanggo kalian menika kula kenging menapa kanggo kalian rangkul kalih karepet. La ilaha illallah. Mary Ayi. Nggih Kang Mas. Jebule Dimas Penangsang Mary. Duwe sing ndak rangkul sing tak ganduli Dimas Karebet. Ya Kang mbok pernah tuwa bakal adil Dimas. Yen pancen Dimas Penangsang Mary pengen ndak rangkul, pengen tak ganduli, kene Dimas tak rangkul kene. Ben dirangkul Mbak Yumu aku gak nesu gak? Pripun? Ben dirangkul Mbak Yumu. Menawi Aryo Dangsang itu kalih karepet Joko Tingkir. Bedane Aryo Dangsang rangkul wong wadon yen ora mukrime najis muga lagoh. wah, ya bener Penangsang. Bener pripun? Dirangkul wong wedok ora mukrime ya najis muga laga. Mas Dirin. Apa? Iku nyari peson ta mboten? Niki sederek mboten napa-napa. Sedulur ya gak apa-apa. Sedulur kok. Innallaha ma'asabirin. Irin terus. Sama dan nabrak truk mawon urip ngoten niku. Ndongane wong tuwa kaya kuat lho. Walat. Kena gula lho. Noni. Saentang-entang mus ketok lho. Siapa mriki? Emang ngomong mah pengen tukaran. Boten. Masa Dimas Penangsang lan Dimas Karebet. Kanggo kalian Pak. Padha-padha wedraning Kasultanan Demak. Sliramu ki sedulur Dimas. Lah kok cengkaning dalan ki perkarane apa coba? Perkawesipun Karebet Nyidro Ratu Wo Senanjung. Tenan to Dimas? Babar pisan mboten Kang. Dimas Penangsang. Nggih. Luput nganggo banget. Nek sliramu kuwi ndak kok Dimas Karebet yang nyolong wis menanjung, yen pancen kabeh kuwi durung ana bukti lan nyatane. Perkara iki ra bisa dirampungi kanthi cengkalan gredah. Prayogane, ayo bareng-bareng mungganing pendopo Kasultanan Demak nyuwun pengadilan ngersa dalem Paman Sultan Trenggono Dimas. Ayo sliramu bareng Kang Mbok ya Dimas. Kados ngaten. Kang Mas Dirin. apa? Kalian kali Dimas Karebet nggih. Nggih. Nggih, Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengen apa neh? Kang Mbok kaya menika sinten? Bojoku. Lho sowan teng Demak Bintoro sarengan kalih Karebet sampean kok malah goda-dadak. Lho, iki teges Mbak Yumu ki najan wong wadon. Nggih. Ning nggone mikir beda karo wong lanang kaya dene kowe. Lho, perkara iki ora iso dirampungin tengah dalan do tukaran. Mergo apa? Ngerti pun jere pemerintahan ki ning Demak. Iso rampung nek sowan ning Demak njaluk pengadilan. Heeh.
Nah, saiki Mbak Yumu wis njaluk pengadilan gandengan karo karebet Nggih. Mak. Kesanipun Karek kowe mergo sing di perkara. Nggih. Njaluk pengadilan endi Mak? Ayo gandengan. dipun Gandengan. boten Ayo. boten Ayo. boten Njaluk pengadilan. boten sama dia. Kakang Kali lan Sunan Kudus. Sakrawipun Kakang Sunan Kalijaga kula ngaturaken pambagyanila krami. Alhamdulillah wa syukurillah. Nyatanipun selamat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Namung salam taklim kula mugi katur Kanjeng Sultan. Dawah ing sesami mugia mimbuhi santosanipun anggen kula ngobetaken pemerintahan wonten ing Demak Bintoro. Amin. Sawentawis dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Sendika dawuh. Kakang Sunan Kudus Dawuh. Beda tangi sing ngantuk. Basuki sakrawipun wonten ing Demak Bintoro. Pangestunipun Kanjeng Sultan. Nyatanipun winansi kempal ing Pendhapi Agung kawula pinaringan panjang umur lan kawilujengan. Mung kemawon manut tata cara negari kawula boten langkung ngaturake sembah pangabekti. Kula tampi dawuh sami mugi ndadosaken jimat. Ngestakaken dawuh. Kakang Sunan Kalijaga bingung raos sing manah kula. Sareng wonten aturipun prajurit sadi ingkang mratelakaken menawi to penarukan sampun wani gecak perang wonten Kasultanan Demak Bintoro malah keporo sampun dumadi perang Demak lan penarukan kacetha Temenggung Probosemi menika saged kapikut dening mesah kabar ingkang kula tampi menawi Temenggung Probosemi kalebetaken wonten ing Pakunjaran. Pramila saking menika Kakang Kalijaga kodeng saha bingung raos sing manah kula kepareng kula nyuwun dawuh Kakang. Kanjeng Sultan sinaosa kawontenan nembe kemawon ribet karana mbalelanipun Tunggul Wulung nanging kita sami ampun ngantos kesupen nglairaken syukur dumateng Gusti Allah jalaran tasih pinaringan nikmat waras. La ing sakartum la azidannakum wala ing kafartum inna adzabi la syadid. Kalamun kita syukur Gusti Allah badhe nambah nikmat, menawi kita kubur kita badhe nampi siksa. Kula suwun panjenengan jejereng Amirul Mukmin minangka nyamating negari Demak ampun gampil kekes penggalih, ampun gampil cilik ati ngadepi mobah musi ing kahanan. Kula aturi mundhut conto gendera saya dhuwur saya banter keterak angin. Mboten benten kali panjenengan. Panjenengan derajate inggil minangka sultan. Pramila mboten mokal menawi dipun sarengi pacoban lan pacoban. Panjenengan kedah saged dados karang segara. Karang menika sinaosa kabentus ombak. Saben dinten ewa semanten kukuh bakuh.
panjenengan dening Sultan momong kawula. Mboten bentenipun bapak momong anak. Panjenengan bapak tunggul wulung anak. Bapak noto anak. Wonten anak nakal, anak bangun miturut, menika nami limrah. Tiang sepuh kedah kados pundi? Tiang sepuh kedah lumaku adil lan wicaksana. Winastan adil boten damel gelo setunggal lan setunggalipun tumanduk dumateng anak. Wicaksana sing mestine tunggul wulung balela gawe perang, bisane tunggul wulung lerem penggalihe, wong tuwa kudu kepiye? Menika betah kawicaksanan. Ngadepi perkawis menika sepisan sabar, tawakal, mbudidaya, ndonga. Isbiru wasabiru warobitu wattaqullaha la'allakum turhamun. Ndak aturi sabar Kanjeng Sultan. Insyaallah badhe tuwuh pepadang jalanan inna ma'al yusri yusra. Tuwing pepeteng bakal dibarengi pepadang. Niku dawuh Gusti Allah. Pitados dumateng kawula. Nanging menika betah wekdal. Ampun kesusu mundhak kasaluru. Saleh Kanjeng Sultan. Matur sembah sewu nuwun. Awit saking sesoraipun Kakang Kalijaga boten ketango namung sapelit dadosaken padanging manah kula. Nah niki. Kakang Jafar Sudik Sunan Jawuh. Areh dene Kakang Jafar Sudik ugi minangka wali lan paranpara wonten ing Kasultanan Demak. Mungguh pangregenipun kados pundi menawi wonten kahanan ingkang kados mekaten Kakang. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten ewa dene kula tasih dipun betahaken nderek urun-urun rembug bab kedadian ing Demak Bintara. Menawi kula mastani boten lidok ujare si Daplok nek menungso kuwi bapak ora padha. Beda penemune, beda gagasane, beda tingkah lakune. Nek kedadian Demak Bintara niki pun boten iso diupamekake anak karo bapak. Mergo niki sing tumindak dudu bocah cilik. Ning sing tumindak wis ngerti lari aning negara, pun ngerti tatanane negara. Kok ewa dene sak tunggul wulung wani merangi Demak Bintara. Niki nek boten enten dalange boten iso. Monggo katurang pirsa, sinten tunggul wulung? Tunggul wulung niku Laskar Majapahit. Kawulane Sinuwun Prabu Brawijaya ingkang piyambake tasih anggadhahi tekad balekke kejayaan Majapahit, nglaluri budaya Majapahit. Mila boten lokal nek piyambake ajeng lokal ka Demak, mergo nek Demak niku budayane Islam. Nah, kula yakin nek bab kedadian iki enten dalange, mergo nuwun sewu lho. Demak Bintara niki enten kiai, enten wali sing turun Majapahit. Boten ketang sithik, atine melu-melu arep mbalekke kejayaan Majapahit.
isih ngeling-eling budaya Majapahit. Mula mboten mokal. Nek kedadian iki ora saya medhok, ning malah saya ndadra. Enten dalange niki. Kanjeng Sultan, Kakang Kalijogo. ora disambung wong kuping krungu, engko nek disambung udur. Ning yo ora apa-apa nek ora udur ora gayeng. Ya nggih. Nyuwun medal ajeng jagungan kalih sederek kula. Ayo magaken. Al Muharram Rama Kiai Jakfar Sudi. Terus Dalam kowe dadi kiai wis suwe ta lagi bengi iki coba. dalam. Lah nek kula niki nggih mun enten 50 taun punjul ting berarti niki suwung iki. Salamatul insan fi gifdil lisan. Selamete menungso, selamete wong ki kari ning lesane, kari ning omongane. Wong tuwa diwaneni bocah mergo wong tuwa omongane salah. Guru diwaneni murid mergo guru omonge kliru. Kiai diwaneni santri mergo kiai omongane ora bener. Mula omong sak omong kudu sing ati-ati. Omong sak omong kudu sing apik. Mayu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairat au liyasmut. Nek kowe rumangsane dadi wong iman, percaya karo Gusti Allah, percaya karo dina kiamat, mula omong sak omong ngomong sing apik. Tinimbang ora iso omong apik, luwih becik meneng. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Nggih. Kowe iki tak pikir-pikir ora sepuh ning tuwa kowe iki kok. Lho, lah napa bedane? Yo ya ngene kok. Sepuh karo tuwa iki rumangsamu padha kok. Nggih padha to. Ya yo ngene. Sepuh kali tuwa niku padha. Ngene kok wis wani nampa murid iki piye? Lho, lah nek ngoten. Tuwa karo sepuh ketoke padha ning kanggoku beda. Bedane pripun? Kowe iki tuwa kowe iki. Tembung tuwa ana mlesete tembung tuwa tuwas brabas kakean batang beras. Kowe manganmu tanduk. Nggih. Mau entek rong wakul lelene 5. Kowe ora mbayar. Ya ta? Mirang-mirang apa? Lah iya. Tuwa-tuwas kowe iki. Beda karo sepuh. Lah nek sepuh. Sepuh jarwa dosoke diisep dadine ampuh. Ya apa? Nggih, pripun niku? Lah iya diisep ampuh. Sing diisep apane? Pituture. Omongane. Omong sak omong dirasakno kepenak, dirungokno ning kuping ya kepenak, rak kaya ngono. Napa kirang penak? Yo ngene kok. Suudon iki ora apik. Apa to suudon? Panyokro bawa ala. Iki elek, grayang-grayang kaluputane liyan. Contone, ana tanggane kuat tuku kebo. Suudon, alah tuku kebo yo bar mek bang. Lah iki ora apik. Ngono lho. Suudon iki ora apik. Lah iya to? Nggih. Mulane ora usah suudon. Wong iki mbok ora usah elek-elek kancane. Lah kula elek pripun? Lah iya. Wong kok senengane golek benere dhewe kowe kuwi. Ora maido, naluri menungso tetep golek benere dhewe. Ora ana wong gelem golek eleke dhewe iki ora ana. Luwih jaman Nabi Adam nganti sok mben iki jadi menungso muni golek benere dhewe. Mergo benere dhewe digawa wiwit lair lambange. Lambange apa? Lambange napa? Jembolan tangan. Lah kok sakit jempolan? Iki lho aku sing paling apik lho. Jembolane iki lho aku apik. Jembolan iki tok, jembolan tetep bengkong. Bengkonge jembolan ditingi awake dhewe. Iki lho aku sing apik. Lho ya ta ora ilmu lho iki. Quran hadis gak ono. Sing duwe wong Jawa. Nggih. Ya ora? Ya apik. Nah. Mula ora modal nek wong kuwi mesti golek bener lan apike dhewe. Lambange jembolan. Jembolan. Ning nek elek-elek wong iki lambange ya digawa dhewe. Lah kok saged? Sejatine wong sing kulino didinye elek wong iki malah elek dhewe. Ah, mboten iso to. Lambange ngene lho. Pripun lho? Ya apa ora?
Oh, diri elek. Omong bapak kowe elek lho. Nah, elek. Ngono to. Ora ono elek ngene gak ono. Elek. Nggih. Luwes. Lah kowe ngene iki elek dhewe asline. Ah, jenengane ku. Sing ditingi elek rono wong mung siji. Ciri-ciriane bengkong, ditingi raimu dhewe. Ya ora? Iya ya. Lho, iki ilmu lho iki. Gak guyon lho. Lha iya ta ora? Nggih. Lah, Siji rono, sing telu ditingi kula. lah mulane dadi wong ki ora usah elek-elek wong liya. Urung karuan wong sing mbok elek-elek iki elek tenan. Iso-iso malah sing elek kowe. Nah, Ngono lho. Karo dene kowe kok ndakwo aku kepengin balekno Kejayan Majapahit. Dasare apa to? dasar niki pun kita melok. Dadi sing kula jaluk jenengane ku ora usah selak. Contone mawon. Contoh. Nek panjenengane ku bener-bener nyengkuyung Demak Bintara. Panjenengan sugeng ting bumi Demak. Jenengan ki wali Demak. Iya. Lho la apa budaya Majapahit kok panjenengan gunakake kanggo ngulang para santri-santri karo fatayat kadilangu. Niku ora mboten enten gunane jane. Dengan gua apa? Nyatane jenengan sakniki ngulang ngaji ora nganggo rebana utawa terbangan. Lah kok malah jenengan ngulang ngaji karo gamelan. Monggo gamelan niku ora budayane wong Majapahit. Kok jenengan gunake? Lah nek pun lali karo Majapahit, mbok nganggo budaya Majapahit, nggih ora usah nganggo gamelan, nganggo rebana. Apa budayane wong Majapahit iki elek? Nggih lah. Saiki aku tak takon. Nggih. Gamelan karo rebana iki jane apik endi to? Alek kanggo kula nggih apik rebana. Lah ngene golek apike dhewe neh. Iso. Bareng kandhani kok ngeyel, golek apike dhewe neh. Nggih mboten iki. Nek cara aku, gamelan karo rebana iku padha apike. Apik rebana. Padha apike. Lah kok saged Rebana yo apik, gamelan yo apik. Saiki jajal tak takon. nggih. Rebana iki digawe kok apa to? Lulang to? Ana lulange, Enten. ana kayune, Enten. ana mesine. Nggih. Lah gamelan, Lah gamelan kula. gendang ana lulange. Nggih. Rancakan gamelan kayu. Ayo. Ana mesine. Nek perlu ora wesi perunggu. Padha-padha dikerto aji, rebana karo gamelan, larang gamelan. Ning yo padha apike, ngono lho. Ora usah elek-elek. Wayahe terbangan yo mangkat terbangan. Wayahe ngrungokno gamelan yo ngrungokno gamelan. Iki malah apik dhewe, ngono lho. Tur to. Gamelan kok elek iki eleke manggon ndi? Mergo ngeten lho. Adat kulino sing pun mlaku. Gamelan kuwi digunakake barang-barang sing maksiat. Blarak-blarak omongane. Iya. Kowe iso ditaboki wong lho kowe. Lah kok ditaboki niku? Kok maksiat nggo apa? Putus ada taboki. Nggo apa? Contone Ya. nggih naboki tayupan. Lho, Nggih naboki wayang kulit. Mongko tayupan niku cetha nek tontonan sing marai maksiat contone do ngombe, do gegeran. Lho ora ngoten niku. Laporan ibu-ibu dosa. salah kaprah kowe iki. Salah kaprah. Kok salah kaprah niku? Iya. Sejatine tayuban iki rak yo ora elek to. Nggih. Sing kandha elek iki lho so. Nyatane kedadiane Upama ana eleke, sing elek ora tayube. Sing elek wong sing nyalah gunakake tayub. Ngono lho. Lah kok saged. Lah wong tayub kok elek. Kowe taboki wong Pati Kidul lho kowe iki. Pati Kidul iki tayub ije kenceng lho. Alah. Aja neko-neko kowe Pokoke kula iki. niku mboten seneng ngoten-ngoten. Nah, tayub ditata ben guyub. Guyub iki apa? Guyub iki rukun. Sing kocar-kacir diklumpukno, sing ora rukun dirukunno. Waqtasimu bikabilillahi jami'a wala tafarraqu. Gondelana talining Gusti Allah nganggo dalan kerukunan, aja padha pecah belah. Apik ora? Ditata ben guyub jenenge tayub. Terusane tayuban ila Jawa ilate wong Arab thayyiban kebagusan lho penak nayub mesti ana sing joget jenenge beksa iki apa ngebek rasa nggunakake rasa ngajeni rasane liyan mat sinamatan jen kinajenan aja jiwit awake liyan kalamun awake dijiwit krasa lara
Gebek rasa. Jogete tangane mesti ngene pathokane. Enak lho. Pinter anten kuliner. Pinter lho. Ta yo ngene iki. Lah terus gak karepe napa ngoten niku? Lho ngandani kowe. Lah kok ngandani kula? Aku ngandani bapak ibu ingkang tasih sugeng sing ijo urip. Ngandani napa? Urip iki ana sing gawe urip. Sing gawe urip sapa amung Gusti Allah Taala. Mongko Gusti Allah wis dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ora gawe jin lan manungsa digawe amung supaya nyembah karo Gusti Allah. Mula joget ayo tangane ngene. Lah terus karepe niki Alif lam lam ha Allah. Ilinga karo Gusti Allah. Ngono ayo pilih Gusti Allah. Arep cedak ledek gak sida, wong eling karo Gusti Allah. Lho ngono lho. Arep ngombe ora sida, mergo eling karo Gusti Allah. Ngono lho. niku jogete. Nah iya, joget mesti nganggo sampur ben ketok luwes. Sampur. Apa karepe sampur? Apa sampur? Lah ya ngene. Sampurnakno urip ira. Urip sampurna iki piye to? Ibarat tuku sapi katutan gadung. Lah ngono. Sapi katutan gadung. Urip sampurna. Dunya lan akhirat. Dunyane kecekel, akhirate kecekel. Ning donya nyambut gawene sregep, akhirat ngibadah sembayange cara Islam sregep. Dunyane kecekel, akhirate kecekel. Salat terus ora nyambut gawe ya dosa. Nyambut gawe terus lali Gusti Allah ya ora apik. Lah ngono. Ikmal li dunyaka ka annaka ta'isu abada wa malil akhiratika ka annaka tamutu goda. Kemeng kowe tak ngomong ngene. Nek kemeng niku? Iya, jarem kowe mesti. Ya ora? Nggih. Sampur. Saiki lek mengisor lho gamelan sing mbok nyek. Kira-kira kowe kuat ta ora tuku gamelan? Lho. Kudus e. Lah kowe iso kok ngoten iki. paling kuatmu ya tuku lulange kuwi. Walah ngenyek. Nek ana bar korbanan mbok lelesi. Terus ki napa gunane napa? Kendang lho. Gedang. Tabuh piye? Ndang tak. Ndang gage mumpung ijo urip, ndang ngiring sing gawe urip, mumpung durung ketekan pati. Buddha sregep ning wihara. Kristen sregep ning gereja. Hindu sregep ning pura, Islam sregep ning musala lan masjid. Lakum dinukum waliyadin. Agama apa wae apik, sing penting manungsane rukun. Ndak penak. Gedang niku. Gong. Ning kono ning kene Gusti Allah tetep Maha Agung. Oh, kumpul. Karepe ayo kumpul. Ana perkara kumpul bareng-bareng di musyawarah. Wasawirhum sura bainakum. Musyawarah. Kumpul niku piye? Urang sinden. Lah sinden niku kan apa ngoten niku? Sinden siji dadi pepunden. Gusti Allah siji dadi pepunden. Gusti Allah mung siji. Mula sinden gandangane lelo. Penak ta? Kok sampean kok suarane penak sampean timbang sindene. Lho iya to. Lelo iki tahlil. Tegese pripun niku? La ilaha illallah, ora ana pangeran yang kita sembah kejaba Gusti Allah. Weh, lho tayub kok iso ngene iki piye lak ya ngono ta? wah nggih. Apik, sing paling apik kenong, sing ditunggoni suwadi. Apik niku. Bangun pojok dhewe. Nggih. Jajal di dapat di. Nah, Lho, anu bener. neh di. Nah, kowe krungu? Piye suarane? Kok ketoke rukun karo kowe. Ning asline gedeng karo kowe. Lah kok gedeng? Iya. Lah pripun? Kowe diwadani suwadi. Diwadani pripun? Nabuh kenong to. Ana kiai kaya gento. Iki piye suwadi piye? Pripun? Ana kiai kaya gento. Seneng idol. Kok madani wong kok jaluk ora menang selawase piye? Ono dapure nek madani aku. Gento iki apa to? Lah gentong ki bajingan elek. Maling. Nggih to. Maling iki ana pira? Maling niku nggih sing putih jaket ki enten siji kok. Ora iso, maling iki loro. Maling kok loro niku. Maling kasar, maling halus. Napa bedane? Maling kasar cetok ning omah diniati, nggawa linggis, njugil lawange tanggane, nuntun lan nyolong sapine tanggane kasar. Maling cetok. Sing dibayani iki maling halus. Nek maling halus. Gawanane ora ketara pulpen cilik dilebokno saktik.
Maling halus, eret malsu tanda tangan duit negara entek. Ya ora? Nggih niku. Ketoke kowe iki golongane maling halus kowe iki. Lho, lah yang Nuwun ngene. sewu Mas, nuwun sewu. Jenengan niku kulane dakwa wong niku ora Gak dakwa. Lah kok kula maling alus niku maling napa? Musala ning Panti Kudus gedhe. Lho nggih ah. Aku ning iki salat dhuwur ning kono. Lirik pojokan kono kotak amal. Nah, Tulisane kotak amal. kotak amal. Kae sine apa, Dus? Duwe. Duwite sapa? Duwite para fatahe, para santri-santri. Lah duwite kiyaine Oh, duwite kiai ini nggih. dilebokno bank. Nggih, ha. Nah ngene nakalan kok. Sing kon leboni kotak amal santri-santri, sing kiyaine duwike delen ning bank. Nakalan kowe iki jenenge. Lah kok nakalan niku lho. Janjimu karo santri, Nggih. duit kotak amal kebet, numpuk akeh, duit kanggo dandani musala, Nggih. kanggo dandani masjid. Ya. Fakir miskin, yatim piatu, mubalek kaum duafa, fisabilillah. Lho kok mbok apusi? Apa sih pripun? Duit kotak amal kebek lumpuk akeh. Lho duit mbok dandani omam dhewe, duit mbok nggo wayah. Lho niku bajingan alus apa ora kowe? Omong. Niku titip. Oh ngayo Sing ben mulai joli. mbok utang sik. Iya. Wong kuwi yo gampang-gampang angel. Gampange nek utang angele nek nyaur. Ampun ngoten. Ya, iya toh? Terus nggih. Lah iya, angger wayahe nyaur ibu-ibu katisen. Ya toh? Lah ngajeng ngoten niku kok. Angger ibu-ibu nyaur sikile umat. Ah. Sampeyan niku Kowe iki manungsa kiai, julukamu Kiai Ainun Pulus. Loh, kok Ainun Pulus? Ainun niku mata, Nggih. Pulus duit. Terus Kiai mata, duitan. lah kok mung wis dhewe sing ngomong kok. Wis ngene Dus, Pripun? omong terus karo kowe meniren nganggur. Nek apa wis? Loh, lah kantun jenengan kok nek kula niki yo siap. Ngene ya apa? Kowe muni siap meniki aku gregeten ora tak ladeni wong kowe siap. Nah, Tayo wis rampung. mergo dasare jenengan nggih ngenyek kula ya. Tayo wis rampung. Mohon. Ketoprak ora usah dirembuk, ketoprak kok dirembuk gua. Nah, mboten usah. Gendeng Jawa. Nah, ora apa-apa, iki mat-matan wae. Nggih. Butuhe nglipur mat-matan. Gendeng Jawa. Cah sekolah cilik-cilik ana gendeng mocopat. Mocopat kuwi nggambarake menungso lair ning donya nganti menungso tumekeng pati. Mocopat siji gendinge mijil. Apa karepe mijil? Lair menungso lair saka alam kandungan, lair ana ing alam donya, mijil utawa lair. Nggih. Bar mijil masku mambang. Cah cilik cah bayi kuwi dimas-mas, dikambang-kambang. Dimas-mas, diman-eman, dikambang-kambang, ditusi, dikambang-kambang. Mergo cah cilik bayi urung iso adus dhewe. Bener ora? Cocok. Bar masku mambang kinanti tansah dikanthi. Lunga buah dijak ning pasar cah cilik dijak mergo nek ora dijak bebayani mergo durung nalar. Kinanti. Kinanti. Oh, Tansah dikanthi. urut-urutane umur saya tambah remaja gendinge asmara dana. Napa niku? Asmara kuwi asmara seneng, dana weweh. Sing lanang wayahe seneng sing wedok wayahe seneng calanang, wayahe birai. Nah, nek bas asmara dana gendinge apa? Napa? Gambuh. Rasane wis gambuh, rasane wis condong, rasane wis cocok. Bocah padha senenge lanang wadon, kewajibane wong tuwa dinikahake. Plek ben ora njina. Gambuh rasane. Omah-omah kaya iki manten mengku bebrayan. Wong urip bebrayan ning donya, iki sing digoleki apa? Gendinge dandang gula. Apa dandang gula? Napa dandang? Dandang kumandang, gula manis, golek memanise ngurip. Rukun karo bojone, rukun karo keluargane, rukun karo tanggane. Uripe endah, uripe manis. Kan nggih. Ya apa ora? Dandang kula. Nah. Kudu sarwa legi nggih. Sarwa manis.
Umur saya tuwa, gendinge pangkur. Kangkur karepe wis mungkur. Wong ki anggere wis tuwa mungkur, kekarepane wis mungkur. Ana wong ayu wis gak seneng, wis tuwa tenagane gak kuat. Ana motor model anyar wis ora kepencut, wis mungkur mergo wis ora doyan daya tenagane ora ono. Nggih. Wis pangkur wis mungkur. Lah wong tuwa mergo wis mungkur saka karepan, gendinge durma. Sing diudur barang sing utama. Biasane wong tuwa-tuwa iki omong sak omong tetep mawa pitutur. Nek ana wong tuwa omongane elek ora bener, iku ora wong tuwa ning bocah. Lah wong dewasa iki ora kok umur. Ana wong tuwa ning omongane kaya bocah ya akeh. Ana umure jek bocah ning omongane temu ya ora kurang. Nek iso ya tuwa umure, ya tuwa pikirane. Durma barang sing utama. Mergo apa? Cepak-cepak teko megatruh. Megatruh niki napa? Apa megatruh? Megat kuwi pisah, roh kuwi nyawa, wayahe mati. Ya ora. Ndredegno wong cah. Ya, nek wis megatruh tegese megatruh mati, gendinge pungkasan pocong. Napa niku Bu? Dibuntel mori dipocong telu. Iya ta ora? Nggih. Lah, tambahan gending sak jabane mocopat gending gedhe. Nek wis dipocong telu, gendinge wirang rong. Dilebokno rong. Lho, dipendem, dipathoki loro. Lho. Iya apa ora? Nggih. Lah iya, ngene iki rak kena dienggo sangu bocah-bocah nom. Wirang nggih. Jebule gendinge wong Jawa iki kok ya ana karepe. Gamelan ya ana karepe, tayub ya ana karepe. Mula iki sing diwestani tontonan bakal bisa dadi tuntunan, aja malah kuwalik. Sing mestine tuntunan malah dadi tontonan. Lek kaya ngono, kabeh-kabeh gumantung ning karepe, ing niate. Innamal a'malu binniyat. Wis lungguh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Sowan Paman. gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lah ning ndi murid kita? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muridku ta. Awake kok sida Ketua gurune kan ora mulus. Ya ora apa-apa ya nek. disuwuk prasok. Nini kali nyamat Sabda dawuh Paman. gang sira sarimbit lan garwarmu uga sowan bebarengan lan kadang-kadangmu ana wigati apa nih? Badhe ngaturi pirsa wis menanjung ical Paman. Ya, Ilatus lanjut ilang. Anjen menika leres Paman Sultan. Kepiye? Nanging Paman Sultan ampun was lan semelang. Malinge sampun kula cepeng Paman Sultan. Ya gene yen to malinge wis kok pikut ora enggal kok suwanake cek men enggal tak adili. Sampun Paman. Jur sapa malinge? Arep Joko Tikil. Karepe Joko Tingkir. San. Napa? Ada napa? Kok baleni? Nggih. Sapa malinge? Arep Joko Tikil. Sing banter pisan kas. Sing rumangsa duwe-duwe ben guru nek pisan kas. Arep Joko Tikil. Senengane kok dikendani. Gek lucu.
Terus ini lucu ah. Ya Allah, bet. Dadi kowe kuwi le. Ora nyono ora ngipi. Tengok-tengoke kok ora tanek. Turu ora iso tanek. Ora nyono nek kowe dadi maling, Ger. Kowe iki bocah kebangetan kok, bet. Biyen ape-ape ngaji ning Panti Kudus. Ora kerasan. Al-Fatihah ora jegos minggat. Rumangsaku golek pondok pesantren sing apik lele. Ora ngerti kowe keblowok, kedlorok. Ngaji ning kadilanmu. Lah wong kowe ora kok sapa pimpinan pondok pesantren? Kowe biyen diongkolane maling, diongkolane biajingan, gento. Mula ora mokal nek murid dadi maling ya bet. Umatmu neh. Kene meneng-meneng kok umatmu neh. Kowe umat aku ya umat. Sultan menika cetha dados perkara. Nami perkara monggo dipun adili ing saadil-adilipun tumanduk dumateng bocah-bocah sampai icalipun Ratu Semenanjung jalanan dakwa dinakwa tutuh tinutuh ing antawisipun karebet lan penangsan. Ewuh oyangken kula badhe ngadili perkawis menika. Sisip sembiripun kirang adil anggen kula ngadili tartamtu dados kemiringipun para wedrak wonten ing Demak Bintoro. Mila kanthi menika kali perkawis pengadilan pun tole penangsang lan karebet kula borongaken dumateng Kakang Sunan Kalijaga. Sendika dawuh suwawindhaken Sultan. Japar Sedik. Dalem Ketiban sampur ngadili perkarane bocah-bocah. Jeksa ngrangkep hakim. Kowe dadi penonton ya. Nggih. Ya jalan tak takon. Menungso kena dakwa munggah dadi lara prasangka bisa diadili teman nangka pidana kalamun wis netepi pirang perkara sus Sekawan pinter. Lho kudu dilawan. Nek perkara hukum ngelota. Iya. Napa papat ya? Nggih. Siji, Sing didakwa, loro, sing dakwa, telu, bukti, papat, saksi. meneng. Dadane ngomong meneng. Juling perkara iki sing madhep dadi penggugat sapa? Loh, Penangsa. sama. Catet Gus. Yo, penangsa. Sing kena dakwa sapa? Karebet Joko Tingkir. Catet. Angka telu bukti. Penasaran dakwa karebet dadi maling, buktine apa sak? Ratu Semenanjung anes saking Panti Jepara. Ora usah catet kedawan. Cocok. Pungkasan seksi karebet mbok dakwa dadi maling, seksine sapa sak? Seksine sapa? Kula, Ayo. kula. Seksine kowe dhewe. Nggih, Sing ngajani sapa? guru kula Sunan Kudus. Seksine kowe ya. Nggih, Mau kowe wis dadi penggugat, ngerangkep dadi seksi. nggih, Sing ngajani guru Sunan Kudus. nggih. Terus Dalem nek ana penggugat ngerangkep dadi seksi ngene iki sah ora? Sah. Tenan? tenang. Penggugat ngerangkep dadi seksi sah ya. Pengadilan iki disekoros dhisik. Dalan kira Sultan, kula badhe nyuwun pengadilan. Pengadili panjenengan mawon. Perkawis menapa Kakang? Kula gugat kalih wong. Elek-elek kula niki kemalingan. Kula niku celeng-celeng. Ingon-ingon wedhus loro. Dilalah wedhus loro dicolong maling. Ning malinge niku kebatut, mboten lumrah. Sing dadi maling niku kiai. Kiai niku dadi maling. Kiai nyolong wedhus. Kok aneh to? Ning mun ketemu kecekel malinge. Malinge Kiai sing nyolong wedhus. Dicekel betul mriki, diguwebuki memat, bar digebuki diadili lebokno hukuman. Lajeng sinten malingipun Pengen pirsa, kiai nyolong wedhus. Leres. Kowe tetep tak perkarakno. Jenengan ampun utak-utik lho. Wis tetep jeblok. Pirsa. Padha-padha kula niki nggih wong
duwe jawaban. Kok penamen kula kok nyolong wedhus? Kiai nyolong wedhus kowe iki. Mboten iso. Jenengan niku pini sepuh, wali tur jeksa negara. Nek ngendikan niku ampun sembrono. Rembug kleru iso diperkarakake. Nek pancen mboten duwe dasar hukum sing kuat. Wis kuat. Napa mawon? Apa? Nggih. Gugat. Nggih. Dakwa. Nggih. Bukti. Nggih. Saksi. Cocok. Kula tak tekon. Sing sampean dakwa sinten? Kowe ya nyolong wedhus. Buktine. Buktine wedhus ilang. Sing dakwa Aku. seksine. Aku dhewe. Ah, mboten iso. Yo ora iso. Ngono kok arep debat karo Kudus. Kok ora iso sebab apa? Saksi ngerangkep dadi pendakwa. Niku teng pundi ngen mboten entuk. Oh, Pendakwa ngarep dadi saksi ora mboten oleh. oleh. Saksi kudu wong liya. Kudu wong liya. Selagine dulur ae ora payu dadi saksi. Dulur mboten entuk. Apa meneh penggugat kok disekseni dhewe. Nah, Kowe tak gugat ora gelem. Nggih. Mergo aku penggugat kok ngarep Dadi dadi saksi. saksi. Jroning hukum nek ana penggugat ngarep dadi saksi cetha ora sah. Sah. Padha karo penangsang. Penangsang gugat karebet, lha apa kok diseni penangsang dhewe? Nek ngono gugatane penangsang ora sah. Kari penangsang gugatanmu karo karebet kepiye? Bacot. Karebet dihukum. Nggih. Karebet bakal dihukum. Neng karebet dihukum, guru Sunan Kudus dihukum. Kowe sah apa ora? Sah. ngawur ae. Sah. Kowe seneng Dek, kowe meneng sik. Sing diperkara iki karep Sunan penangsang. Tuntutanmu karebet dihukum. Nggih. Karebet dihukum, neng gurumu melu dihukum. Kowe entuk apa ora? Asal. lho iki mulai gendeng iki. Kenapa-napa? Wong tak alami. Kowe seneng aku merkumpul ning Pakunjaran. Seneng duwe guru kondang nyolong wedhus. Kenapa-napa? Ora apa-apa. Kari kowe penangsang. Aja wis. Jabut. Apa mbok jabut? Perbalik dijabute perbalik. Jabut. Kok jabel? Wah, Ora sida nuntut karo kon karebet. mboten isto malah iki malah kon dinding sing ora-ora. Alah, jebule srikalane ya gampang ini kok. Aeng-aeng ae. Ngene kok. Bet. Gurumu dongkol maling. Ning nyelametno kowe. Ya, upama mau aku kalah kowe dihukum ora apa-apa. Calanang dihukum akeh kancane. Ning nek kowe mau sida dihukum, duwe kanca ora umum. Ana kiai dihukum karo nyolong wedhus ta ora iki? Nggih, alhamdulillah. Sultan, perkarane bocah-bocah niki mboten saged dipun rampungi kanthi larianing hukum negari Demak. Rampunging perkara manut dumateng kawicaksanan panjenengan. Oh ngerti. Monggo. Marang sira dole penangsang lan karebet. Dawuh Rama Sultan. Saka dawing Ora Kalijaga yen to perkara iki isih samar tur ora bisa diadili. Mulih kene ingsun bakal nibakake Giri Sayembara. Sepisan marang sapa kang bisa ngluwari bebandaning Probosmi saka Pagunjaran Kadipaten Penaruhan loro ngundurake Mbak Yuratu Sunanjung bakal entuk ganjaran kang murwat uga uwal saka Nara Prasangka. Saka. Assalamualaikum. Siap. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apa ning ndi? Kang Penaruhan. Kowe ning Panarukan arep ngopo? Perang. Lah kok sembrono duwe guru ora mau pamiti. Pamit. Assalamualaikum. Sik. Kowe kira gampang ngene. Pripun? Suwuk ah. Kowe iki arep ngadepi musuh. Nggih. Ngadepi jaman sing landhep. Nggih. Ya ta perigi Belaraga. Nggih. Aja sembrono. Muridé Kudus sugih japa mantra kok ngawur ae. Suwuk. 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 Aja sok sembrono. Apa? Sing tak suwuk kowe kok. Nggih. Ya aku mau penek. Balik. Abang, Oh, bener nek kena gulai. Leting, sak leting. Padha ae. Padha nek gulane iki. Nulari lho. Aja gelem suwuk nulari lho. Lali pripun? Nulari.
Apa? Kowe tak kandhani ya. Dongane kudus iki wali tanah Jawa ora duwe. Betul. Mergo iki donga Jawa tak tambah karo Islam. Nggih. Kok terokno. Nggih. Kudu kangge kowe iki kadang wis penting kowe iki. Ada santri ya. Awas. Wis mulai cilik udah. Bismillahirrahmanirrahim. Gak dia. Fatih. Gak kok senamo. Saiki Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Niat ingsun. Amatek ajiku. Amatek ajiku. Alas obat. Alas obat. Ngarep omah. Arep omah jenenge. Ayo betul. Latar. Latar. Sikil pitik arane. Cakar. Kembang klopo jenenge. Kembang klopo jenenge. Masjid cilik arane. Masjid cilik arane. Wis roh. Endok digoreng jenenge didadar. Ndok digoreng didadar. Sopo ngombe baikon? Mesti mudah. Sopo ngombe baikon mesti mudah. Ngadep. Nggih. Dejuk lemapin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alas kobar nih. Orang duwe. Orang duwe. Kaya kelawar bangklean. Get Dawuh kula. ridhollahi fi ridhol walidaini wa suklahu fi suktihima. Ridane Gusti Allah kuwi gumantung ridane wong tuwa loro. Ngamuke Gusti Allah gumantung ngamuke wong tuwa loro. Lereke anak aja dowani karo wong tuwa loro. Mergo dongane wong tuwa loro, ucape wong tuwa loro iki mandi. Mara tuwa pindhane bapakmu dhewe. Pamit nyuwun pangestu ngalap ridane Rama Maratuwa. Nyuwun pangestu Ramos. Ben barokah. Sing kalem aja pecilakan kaya murid Cah Kudus. Murid dengkol maling kok sopane ngene ya ya. Nyuwun tambahin pangestu. Ampun. Kembak ing ngati-ati banyu pangestu tumrap sira Dewa. Dalam panjenengan Kanjeng Tak pangestoni sing ati-ati ya dewe dijaga. kanggo Ratu Kalinyamat lan panjenengan kamasanan. Hati-hati. Tambahin pangestu. Nur cahya cahayane ngalah gumilang cahayane ngalah. Nur langgeng cahayane kamanuk ireng cahayane menungso maripat kuwiarane pangeran yo ingsun sejatine pangeran. Gusti ingkang rumeksa ingsun ngaji pilih papuluk wong sak jagat wong sak bumi welas asih marang jabang bayine karebet Joko Tingkir. Eling tansah nyebut sedulurmu papat, malaikatmu papat kang jangkung keselamatan rina pantaraning ratri sinebut sedulur papat lima pancel metune bareng sedina saka marga hina. Pamit karo tilas gurumu Sunan Kudus menawa man sisa cakar. Rama Kudus nyuwun tambahin pangestu. Nyuwun tambahin pangestu. Sampun assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke, kenal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ngono kok jare rukun kondo-kondo. Ayo sing padha rukun. Mau dijak salaman, ape balik ora gelem. Ora gelem ya wis. Salaman karo liyane.
Assalamualaikum.